Mbah, aku mau lak ora iso lirik-lirikan, aku arep lungguh kene ya. Asik. Ya nek aku wis ning kene iki njur marep rene. Oh ya, oh eh. Wah, es. Wis kono-kono njaluk pangku kono. Iya no. Nek kuwi jenenge ya nesu. Nesu. Nek jenengan njaluk panggul kono. Eh, berarti jenengan. Berarti jenengan cemburu nek. Adi panggul iki kok cacile, lek kowe tak pikul. Nang kono wae ora satu-satu. Serak-serakanku kena rabies. Demi Mas Mustika. Nelongso kerep dapusi dalange apa ya? Eh, Mbah. Apa? Sretenan nang pasewakan Spinteng Udyono yang panjra sa banyo kang su perat penyareng deco toleo Hey.
lamun sira angga kuru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik maratabate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan ngirangi sokor lewong topo pengang was temungkol tan mikir paweheng li pantes kuronono kaki sartane kawrono wingi ora mangkat sewengi we kimpul glelenge ra jamak-jamak. Berkuasa kimpul ngenyeke ra sepene. Ha iya ora apa-apa. Ben. Iya ya. Ki bengi ki ana diregengke karo panjenengane Mbah Seono. Iya karo Mbak Rini Widyastuti. Iya alhamdulillah. Bengi ki nyengkuyung adewe ning Patarana kene Mas. Iya. Di sepati ben Jumeneng nek ora Jumeneng ya di Jumeneng kek. Ya. Ya iki isa ta ya. Heeh, di sepati Mataraman. Anu aja ding aja. Aja ninggal aku trimo mbon seng. Mama
Sugeng dalu Mbah Sehono. Sugeng dalu. Nggih. Dik Yusuf. Nggih. Pripun kabaripun pinanggih malih? Nggih, sae-sae mawon, mugi-mugi sehat sedaya. Amin, amin. Saged nglipur para warga. Amin. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbok mak cange. Lancang urung di bagekke kok. Ya ora apa-apa kok. Nek ndisi iki ra entuk. Ra entuk. Ya nek sing dhisik iki isih iso nek ora. Ngrekoso ming gembrobyo. Apa to? Karepe piye to? Ha nek aku ki anggere butuh aku dhisik. Hah? Oh. Atuh wis ora ngombe jamu. Iki kira ya ming kula nuwun ngono. Dhisik ile kula nuwun. Sugeng dalu Mbak Rini. Nggih, pripun kabare pinanggih melih? Kemayu banget iki. Anggen niki sing anyar. Nggih. Oh. Sing anyar. Anyar ning lawas. Biasane semangat ning anyar. Heh? Semangat. Malah ora piye to piye. Nggih. Sugeng pepanggihan. Nggih, sugeng pepanggihan melih teng mriki. Nggih. Oh, mien sepisan kepanggih teng kelurahan Pedomartane mriku ya. Nggih, leres. Nggih, mugi tansah sayuk rukun. Sayuk rukun. Nggih. Kula ya ketemu niki nggih, ya. Piye? Nang ndi-ndi ketemu ya? Kok panjenengan? Ketemu aku? Ayo, aku mbiyen dijodhokke to kowe. Nyemoni. Nyemoni sapa? Ora. Eh, nyuwun pangapunten, aku ngerti lho. Apa to? Mbiyen menika bapak kalih ibu menika ya dijodhokke. Aning padha dene dukuh. Ya ora apa-apa. Ingkang dukuh menika yang sepuhipun. Lah iya mrene dijodhokke nganti seprene nganti 50 taun awet merukun selalu. Amin. Nganti pernikahan sing emas ki ya 50 taun. Wis perjuangane kehidupan ki ya penak ya rekoso ya penak penuk. Penuk ki pas kepiye ngono lho. Ha nggih sakniki rak pun sekeca. Ora. Iso nimbali Dik Yusuf. Kowe aku nggih Pak kok kaya anu gemremeng nggih wingking eh? Rak saestu to ibu iki kur ngawur e kowe iki tenan to ya tenan kok jur wah jan lelakone persis aku wah sampean yo dijodhok aku pian dijodhokke ning ra jodoh tetap tak goleke baut liya bol jodoh. Wih kok yo piye to kok baut liya padak api ku rusak. Wong iki ki jejodhoan kok encik. Ning nyatane jodho. Jodho muga garwane peputra kalih. Kalih iso antun runtut. Heto. Penak rekoso dilakoni. Nggih, mugi-mugi rezeki saya tambah. Amin. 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 Niku sing tambah tur nggih barokah panjang umur sehat. Amin. Mboten mawon yen nanggap melih. Amin. Sempurna bahagiamu. Iki piye? Sempulur seduluran. Ayo. Nek den sawu Pak Prawoto menika mantu putra mantu. Alah wis ngerti wong aku ya teko ora nyumbang kok. Nalika dawuh biyen. Lah iya. Lah kok iso? Ana nguyahi segoro. Oh ngono ya. Heeh. Aku mah gawake mulih anakku bareng. Wah wis ngisin-isinke, Mas. Ya ora ngisin-isinke wong. Lah kuwi wong ra sampean wae ra mara kok iso nggo mulih ki nek ra nyun sewu nyolong to. Wah, nyolong wis tak siapke nggo kresek. Waduh wae. Waduh wae. Nggih. Nggih. Niki Pak Prawoto menawa badhe anu. Aturan minggah kok. Oh nggih, monggo. Pak Lurah menika. Nggih, Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah. Lah nggih. Nggih padha kula. Weh. Lah jenengan nek lurah, lurah ngendi? Lho, kula niku padha kula niku ora padha Pak Lurah. Ora. Tak kira nek jenengan ki ya lurah. Jenengan ampun ngawur. Nek sampean ki lurah ira ya wargane kaya ngopo? Weh, lah wargaku kepiye? Lah nek sampean lurah ya wargane bubrah. Wargaku ki ra nole bubrah wong warga we ra duwe kok. Wah iya ding. Tak kira nek wargane kentir kabeh. Apa? Tak kira ki nek njur kaya aku apik ngono. Oh iya. Iya. Warga we ra ning perlu dicontoh aku ya nyontoh Pak Prawoto ku. Nggih. Mangga. Nggih. Mangga aturan nggih. Nggih. Sepati Mas. Nggih, Pak Lurah monggo pinarak. Pak Lurah monggo.
Ijek bayari aku. Orang muni, oh muni, yeah. Ah, mau wes paling. Yeah. Wah, aku nak muga aja digarap, gue makai pon digarap ibu mawon aku. Jee, matur nuwun gue. Jee, kalau terpulai ke matur nuwun menikah. Alhamdulillah. Melu ngurip-urip gue. Wonten balong kidul mriki. Alhamdulillah. Pokoknya nyenengake, Mbah Sehono niku. Wah, nggih nyong jelai barang. Nggih. Niko milo sumeh kok, Pak. Wonten pundi-pundi guyang-guyu. Sumeh ning nak ora ketok untune, nggih. Ning niki apa anu, Mbah? Nggih. Jenengan rawuh nggih, Mas Patake. Artine nggih ming melu masyarakat itu bagus sekali. Wah, njeng. Kapulih lenggah niku mboten sak, mboten kersa. Matur suwun lah njeng menika nggih. Sami kemawon nggih. Alhamdulillah artine nyapa? Mensederhana. Nggih, pokoke merakyat. Nggih. Amin, nggih. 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 Ben iso dadi lurah. Niku nggih, dahare barang waduh kok le sopan banget. Nggih, kalih mlayu-mlayu ya mamutah. Dahare gemeng sithik. Nggih. Niki wae akeh. Aniku men nyen pangapunten napa lingunyah mboten saged kok nggih Pak. Aniku sithik wae. Dino batin atiku mangane sithik kok suwe banget ternyata dicokot kiwa mlayu tengen. Nggih nggih. Dicokot tengen mlayu kiwa. Anu carane wong bal-balan. Nggih. Dadi tenjerune ilate kaya wong giring bal. Dicokot rono. Akhire gol wong nyemplung metu. Kula kadidodon ming Harataya. Harataya. Nggih. Nggih niki pun nasibe piyambak Pak. Kula syukuri senajan ora ndek untu gitu ning ya ora ana untune nggih. Kepiye kowe? Metik nggih. Nggih metik Pak nggih nggih. Tanpa gigi. Nggih. Ngangeni kok menika. Nggih. Yen ora ketok do ditakokke. Lah iya iki ya kok ditapuk kok ya prothol ngono. Ditapuk jaran. Malah nek ora ora tanpa gigi malah ora kangelan ngopling. Hari ini niki le tresno nggih mergo ora ana untune. Ora. Anggeran ageli ah. Ora macam-macam. Pengen kowe. Nggih. Njur do bayangke kaya malah. Nggih. Pak Lurah. Nggih, dalu menika estu keluarga ngaturaken matur nuwun nggih, Bapak Haji Mulya Harjono saha Ibu Haja Yantina. Nggih. Sampun mancik 50 tahun anggenipun pernikahan, pernikahan emas. Alhamdulillah nggih, nderek binga. Nyuwun tunggu pangestunipun Bapak Pak Sedoyo. Nggih, amin. Nggih. Apa akene mantune kok. Nih anu nyen pangapunten menika anu hasil perjodohan. Anjing ora apa-apa. Sing penting judu. Nggih nggih nggih. Mun nek cara mbiyen ki rong weruh ngerti-ngerti dadekke manten kok wong mbiyen. Aku dadi mah kleru. Arung weruh le tak tubruk mbahne. Nek ku yo ngawur. Yo ora ngawur, ngawur wong. Ya, apa ya ora beda apa piye kok? Wah, biyen ki peteng iso nganggo senter ya nggonku. Wah, berarti ya ketoke alus no brajak. Pengestunipun nenek sakniki pun mboten, Pak. Oh, pun padhang. Pun mundhak umur niku kudu ngati-ati. Oh, alhamdulillah. Mbangane kesleung gitu. Nggih. Dahar barang menika ya kudu ngati-ati. Tak atur. Ora sembarangan kok. Ora sembopo dipangan gitu. Nggih, engko yo iso darah tinggi barang niku rak malah. Nek darah tinggi singunen tiba to.
Tur nek dahar niku wonten aturane. Nggih, nggih. Kedah mboko sak cedok. Nggih, mboko mboko sak amplokan. Amplokan. Nggih, nggih, nggih. Ah, Bapak badhe ngaturaken menapa kagem masyarakat niki. Nggih. Oh, nggih. Kudu cetha niki jenengno ngesuwi sak kelurahan. Nggih, ingkang bagus matur nuwun Bapak-bapak, Ibu-ibu sedaya, linangkung dumateng pangarsa. Pak Panewu Banguntapan, Pak Nyoman Gunarso, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, juga Bapak-bapak lurah di Kapanewon Banguntapan, matur nuwun rawuhipun lan ugi Bapak-bapak Bisdoyo nggih ingkang rawuh dalu menika, alhamdulillah saking Potorono tumpek blek wonten mriki alhamdulillah. Sing penting iring tengen menika nggih Pak Wingking. Oh nggih, alhamdulillah. Waduh Pak, waduh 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 waduh. Kaya numpak bis ya. Gak semono dahar kabeh. Waduh. Ngestune, wangestune pun. Mung yo sampun pun cepeki kok ya. Kudu bersyukur kewan ya. Nggih. Nggih. Ning kok mboten ngangge ngeteri nggih nek niku. Kok tak tunggu kok ora eneng saka ngomah. Tuas bu rasa ngliwet. Lurah, Pak Lurah menika ngasta 2 periode. Nggih. Oh. Badhe kaping 3? Mboten. Oh. Mboten niku kudu bantuan lancar, oh, Pak. Alhamdulillah. Sing penting masyarakat tentrem, umur itu sing napa nggih kula kajengaken dhumateng. Nggih, nek mboten kula le nesu. Wah, kula yo. Sampeyan arep jago apa? Hah? Sampeyan jago. Lho sebagai masyarakat iki mengingatkan. Oh. Dito, Pak. Nggih, leres. Tak kira nek njenengan panjenengan iki arep jago lurah. Ora jago apa jengger wis ra duwe kok jago. Mbabon wae. Mbabon. Nggih. Nggih. Iya mlotrok terus, Mbah. Nun. Lotrok terus wis rasa kenceng. Lah nggih dijodhokke kok nggih. Lho lotrok terus. Dadi le mbleseke bener mboten niku? Ora bener dadi mlotrak-mlotrak. Nggih mboten ngono wae. Nggih. Mbok bilih Ibu diaturi? Badhe nyeli. Ibu mboten. Oh mboten nggih. Wonten monggo dipun regengaken dalu menika, Pak. Masih ana cukup burine. Mugi-mugi saged nglibur warga masyarakat wonten ing Balong Kidul saha Potorono umumipun. Amin. Nggih, pokoke senajan kula ya susah ning iso mengliput nyuwun sae. Amin. Nggih, kene iki kula nggih ngaturaken panuwun dhumateng panjenengan Bapak Prawoto sekeluarga, satanipun nderek mangayu bagya menjaripun Bapak Haji Mulyo Harjono dalasan Ibu, mugi tansah atur runtut ngantos binjang puputing jaman nggih, mugi-mugi tansah rukun guyub rukun sehat selalu sedayanipun. Amin. Nyuwun ngapunten mengke nek nggen kula gojekan keladuk nggone le mayang sewengi nggih nyuwun pangapunten sadurunge. Ora apa-apa. Ora saru nangis ngono kok. Eh aku ki guyu. Nangis piye ta panjenengan? Guyu bunga. Nyawang ki piye ta? Lah lek njaluk ngapura kok memelas kae. Nyuwun ngapura. Madang urung. Wes mbah ning iki awakmu iki kesel iki jane. Oh lah ya wis dilakoni wae wis gaweane kok. Heeh. Heeh. Sing penting dongane sehat kabeh nggih. Wiyaga mau rak ngene. Jenengan rak iki wiyaga disebut ora mboten samune diundhaki bayare mawon. Ana matuk nek kuwi. Ngadi-adi iki jenenge. Ngadi-adi. Ya ora aku ya nuntut hak kok. Oh iya. Tak ewangi. Eh lha apa sampeyan ki ngerti iki wis dundake. Wis dundak. Ah dundake wingi le bayaran ning ngisor kono saiki ning dhuwur kok. Nggih, matur suwun Pak Prawoto. Nggih, Bapak. Mugi-mugi anggen menesawi saged to sae sedaya. Amin. Amin amin. Monggo-monggo pun. Nggih. Lajengaken. Sampun ngoten mawon, Pak. Rasa pripun-pripun. Eh, arep ngopo? Salaman. Oh, tak kira nek. Nggih. Mbah nuwun, nggih. Wah. Aku seneng nek Pak Lurah ki. Ya dadi lu, Pak Lurah ki ngono kuwi. Kudu dinas. Dinas ki. Dinas ki tanpa tambahan. Kok ndremis to panjenengan ki wong ya wis di. Lah ya carane wong golek iwak ki gogoh. Lah gene ora ya kur kepate lele. Panis. Ora apa-apa. Terima-terima nggih, Mbah. Nggih, sing penting awake dhewe iso nglipur. Nggih. Asip gak mongko wis sah ya wis entek. Ha iki saya arep omong apa iki? Mbok ya do tarian. Boro-boro tarian. Arep ngiderke besek apa pingin? Ora. Iya.
Wae mu meta ya kono sindene songo. Awong pun nonton jatahe dhewe-dhewe. Iya. Iya. Ya kan iya. Ora apa-apa. Nggih. Nggih. Wah, sing kene iki kaya numpak bis ta. Eh? Arek goleke supir. Nek biyen kaya ndelok sorot. Film ae lho ning lapangan karo kumul sarung. Nggih. Ya jadi bakule kacang. Niki enten pamundutan. Nggih. Jarno niki saking Mas Kendit nyuwun gerajakan Banyuwangi. Oh nggih. Terus nggih kedua. Nggih. Wilik sugeng dalu Masda sak rombongan mugi pinaringan saya lancar saking Udi Kambing Maramulya Pak Mulyanto Daraman RT 2 Sri Martani Piyungan Bantul nyiapaken dipanake koh masak gulai tongseng sate nasi goreng Bapakan. Siap antar sampai tujuan nomor WA 085747 010 8987. Nyuwun papeling nggih. Bapak banget lah ya bakul. Ana go goreng bakmi werna-werna. Niku wau tawa critane. Lah iya promosi. Laris nggih. Lancar. Assalamualaikum sugeng dalu Masda mugi tansah manggih suka basuki amin. Nyuwun setya tuhu kagem ingkang amengku gati Bapak Haji Mulyo Raharjo telasan Ibu Hajah Yatminah ingkang nembang Mbak Niken nggih. Yeah, saking marwah Mr. Bot semen transfer 150. Oh, semen. Mister sapa? Mister semen. Mr. Bot. Wah, wis sing dirungokke mung buntute. Aku seneng, aku ya seneng buntute kok. Seneng anane weruh ya. Koyak wi anu cah cilik-cilik to kowe. Heeh. Gedoranan. Nggih. Lah niki enten mleh saking keluarga Bapak Sugiono nyuwun kadung tresno kalian Sriyuning nggih. Pun saweri. Niki wau sing pepeling niki wau mawon Mbah di dhisik nggih Mbah. Nggih. Pepeling kok terus kemau ana pamundutan apa? Nggih Pak Lurah ngersakaken cinta tak terpisahkan. Waduh kok ya isih seneng cinta lho. Oh menika pesanan khusus saking Ibu. Oh iya iya karemu. Sampeyan kok ya isih tresna ta? Ya kadang. Lah piye ta? Kok kadang iki? Nek pas aku lunga rak ya ora tresna tongko kepengin mulih nyambut gawe pecah to. Eh, Mbak. Nggih. Mikir tresna mung enake tok. Lah, mikir terus. Heeh, tresna mung pas enak tok. Nek kula nu enak ora mergo tresnane niku. Lah, cocoke. Oh iya. Ya Torin. Heeh. Bocah iki gingsul e jebule. Lho, ora tau ngematke aku apa piye. Gingsul e songo. Ambok kayak aku, ben aku utuh bisa menggigit. Sampean kurang kok ya. Daging sapi ya mul. Ya, di bawah nirin mbak. Di pepeling. Ge. Luka. Luka. Jak anyar ya. Aku rada kaku. Ya. Rukun Islam. Rukun Islam. Dicacake ro dindingane. Aja lambene ro gamelan ning suarane. Neh nyonyor lambeku. Lah iya. Kang Kang lima poniki. Ngatindakno. Kang ngongko si
kaloro sholat dene kangkang telu nindak no poso tapat jakat ing limo ngibadah haji rukun Islam I'm not afraid.
Matur nuwun. Kepeling pun dipinangkani iki mbaka siji. Nggih, mbaka siji mawon bareng kok. Lah, ora maksude mbaka siji tak maca. Oh, nggih. Layang ngeten, Mbak. Siji-siji. Assalamualaikum kula, Pak. Waalaikumsalam. Karjilan Umbul Sari Biyungan nyuwun caping gunung, nggih. Pinangkane mengke. Oh diwaos riyin sedaya. Nggih, saking keluarga Wati Effendi nyuwun sesideman nggih. Pinanggani sedaya mangke. Nggih. Nek wektune nyandak ora nyandak ya dipinanggani nek gara-gara, Mbah. Nggih, pokoke didum rata. Nggih. Kok pokoke ya gara-gara ya diomani lah. Nggih. Nggih, wong sindene songo ngono lho. Sindene menika. Sindene wis songo nek nyanyi siji-siji nembang piye? Lah sesuk beduk wis rung rampung. Lah ya dirapel to. Oke engko perang terakhir kuwi jam 2 awan. Lha nek awake dhewe sak wayah-wayah perang ya. Nggih. Ya beda nggone kok. Nggih. Rumangsaku kok nyatek-nyatek wae. Wis nyatekke ndeke segawon ne. Oh, beda. Beda wae kowe iki mah. Lah kaya kae. Nggih, niki wae. Wow. Dan raine padha. Sing pamundutan sing ngelenyet-ngelenyet sikik, Mbah. Nggih. Si Deman iki dipinangkani dhisik. Nggih. Bae, engko ajeng ngejak sinten sindene? Sindene entuk songo kabeh napa? Weh. Ora. Sampeyan iki piye jare mau? Sing ndi ya? Ya saka sing pinggir kono apa pinggir? Dikopi apa piye? Pinggir. Pinggir dhe Mbak Lia. Maksudnya pinggir kono apa pinggir kene ngono lho. Nggih. Sing kene. Kene nek Mbak Lia ku pepundianku tak kepenake ya. Iya. Kanca ket SD. Sampeyan kuwi? Heeh. Kancane Mbak Lia ku. SD ngliper aku Imogiri kok. Lah jenenge kanca ki ya nek yo ci dadi siji. Padha-padha SD. Padha-padha le SD. Nah, iya kok iki. Lah kok adoh sungsate. Ya tak dohke kok. Ngono Mas Umar ki. Ki sak umuran. Iki kanca SMA. SMA ndi? Heh, ngliper. Sampean Imogiri wah jan popo-popo. Lah jenenge ya ora kanca. Padha SMA-ne wah jan. Iya. Nggih, nggih. Angel pokoke. Nggih, ora apa-apa wong omongan ruang pekok ki ya lho. Ha iya wong. Heeh. Kudu rumangsa. Jodone ya wong kentir ngene iki. Dadi mah kompak ya, Dir. Iya. Arek kentir wae. Wah, masa aku le ngundang Mas Ehono pekok. Apa rinintir. Sengit weruh lambene iki. Ajeng kali sinten? Niki apa bae kengapal panjenengan? Ora aku ora ketok ya sapa ngene iki dhewe iki sapa. Nggih, mbok rada ngadeg sethithik ngono tak ya kene. Mang injen gak njlungup. Sapa kowe? Mbak Puspa, heeh. Dikancane karo Mbak Puspa. Ayo ngadeg. Nggih, Mbak Puspa. Nggih, sporti Mas. Anu di sporti Mas. Sport. Iki mau rak bar tanggapan jadilan terus ketentu. Laris bocahe doh. Nggih wilujeng dalu. Niki desa pundi? Potorono. Potorono. Balong Potorono. Balong Kidul. RT 2. Apal aku mbien dadi RT di demo ya. Ngono kok bangga. S2 RT jenengan. S2 RT. A RT.
Kuwi mau ning ora balong nek kuwi. ART napa RT? Kuwi ora. Ana untune RT. Kuwi ora balong. Bolong. Tegese. Maju kuwi late. Bolong maksud e. Ora ngrungokke kamu. Basa long bimbolong. Awis rasah ngrungokke. Ayo ora ngrungokke wong jan budek. Bolong-bolong bareng. Wis rasah aku. Anak sesuknya rada omong-omong kayak ngono kuwi to. Apa? Nek wis tau ki ra omong ora. Wis tau. Niku si Rinah niku esuk apa? Rinah. Rini. Iki apa kleru? Nggih. Sugeng dalu Mbak Puspa. Nggih, sugeng dalu Bapak. Aduh, mentule mentul. Apane to? Apane sing mentul-mentul? Puspa, walah kowe ora krungu kok. Ini sindanmu protes ya? Protes ya? Puspa ora usta. Puspa. Tadi le mergorano wajah ini tadi le omong itu. Angge, niki sing sesok. Nek wajah gak ngisore kompor. Sesok ini ganti untu wae. Apa? Untu anda. Awe ini tak ganti untu anda digopane ancah cilik-cilik ambrol ya kok. Iya. Alah, kok rumang sak menek. Bagus sih. Sing gelem menek sampean ki yo sapa. Cah cilik-cilik. Nek kowe mesti gemang menek. Ya ta? Iya. Ndak ngerti dhewe ah. Ora menek ning dipenek. Mbok ora ngono kuwi. Oh, mboten. Aiki cah cilik yo ngerti penek. Wis tak tutup e mablok. Kulino kuwi. Kulino. Wah lah kulino piye to? Wis saiki andone iki mbrukno. Heh. Andone mbrukno. Ora tak mbrukke ke sambruk dhewe. Ayo gek nembang ayo. Sesuk tak lase apa digip. Ayo tibawane Mbak Puswa apa sideman dendang gula. Bawane nggih. Ndak selak menek. Heeh. Benar sing kana ya nyaut. Kak sindenmu ki jan do penekan. Aku mau wiwitane. Menek ondo. Ya terus. Ora marai. Ya. Anderek sang peke. Priya bagus kangolah mangsane sing bagus mangsane sing bagus ki sampeyan apa piye kowe ki ya protesno aku ya kok lah kene mrene ki priya bagus kok njur ngene iki lah iku ndungkluk wae ra oleh engko ndangak kowe ya wedi nek wong Jawa ndungkluk ngono ki hormat nuduhke nek wong bagus mau ki sampeyan yo ngene iki. Kuwi aku ki ngene iki ki isin mergo ra bagus. Oh ya wis. Neng nek petunganku lho Mbak. Abdi to kowe ditung. Kudune. Nek nunduk ngono ki genti ditunduki ngono. Neng nek ndangak gendang sekelen. Ha ngono lho Rin. Apa kuwi mau? Manuta caedan kuwi. Terus iki aku ya agek goleki sing kok nyekel ki apa? Lah iya to, ya sak karemu ah. Awang grebeng ngene terus pengen muleh. Ah bojoku nyetremeng nesu. Wah ganti meneh. Ah iya nyetremeng iki. Oh ngono. Wis gek ganti nek sok rasa tanggapan. Aning ra aku dune rak ya omong kandha sesuk aku karo Rini ngono. Lah wis nek roko iki cetok cemburu. Waduh. Lah mergane pripun iku? Eh? Lah mergane kan ya to. Mergane piye? Joko lara. Aku ki? Ah iya. Karo sampeyan kuwi? Ah iya jokone lara aku ki dadi ora iso dadi rokoe. Ora ngayal to. Oh, gincul iki. Nah tak kira nek tenanan nak yo gilani to. Lah yo gilani ra nuntune kok. Ayo. Yo. Thank you.
Ya. Banture terus ka yungyan. Selendang. Selendang kuning. Nang sakeng buke. Cetok matke. Napa? Kene kene pindah kene. Nggih, kula kok wedi ya. Semakin lama semakin menakutkan. Semakin soalnya semakin kaya remaja. Kene, kene pindah kene wae. Wah. Pindah kene digusur ya, Mas. Ngono aku wis tak loske, loske akine kok niki. Suara kurang permana ning wasesa ngungro angungrong marang bendoro Sulestyo bicer ngincang ake halis terus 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 no sesi jaman Thank you.
matur nuwun Mbak Puspa wis minangkane. Nggih. Sesideman wau. Suarane yo apik yo. Lah iso iki. Nek bocah-bocah iki cemengkling. Lah iya. Jumbuh karo piyai. Piyaine. Iya. Ki sing caping gunung mau Mbak. Ngaten. Ki uga sing ibu sing kagungan kerso ngresake ngujiwat mengko men dipinangkani karo Mega. Iya, Mbak Mega. Iya. Ki mau sing caping gunung dipinangkani dhisik ya sindene ya ben urut le nembang. Nggih. Saka sisi lor mengidul. Mengidul. Ngono Mbak. Jadi Mbak sapa Mega? Udu. Hah? Lore kok lore kidule. Mbak Puspa kuwi Mbak. Puspa. Okta. Mbak Oktavia. Nggih, kuwi mesti laire Oktober. Bulan Oktober. Pak Sasabelan nek Pak Oktavia iki ta karo Roma Irama. Iya. Ayo jumeneng Mbak Okta. Sepoti. Wah kok nek iki tonjo banget. Piye Pakde aku piye ha? Le ngiringi tenanan. Lah kae urung-urung pengendange wis ngejak pargi yo. Wah jan. Urung-urung kok pengen digenjot wae to Mas kowe iki. Aku durung sida ngadeg, durung sida ngopo-ngopo, mengko le genjot iki mengko yo. Genjot kok ajar sik. Nek rung iso nang plantrang yo ngodok. Kaya nung papit. Iya. Lah yo aku nggumun sampeyan ki ngerti pargiyo apa piye? Eh? Ngerti pargiyo. Ngerti goyang pargiyo mboten jenengan ngerti. Iku sing piye coba? Wah, aja tok kono. Lah piye, Mbak? Magogrok kabeh. Ora ora iso bodho. Sing bodho lapane. Ora gelungane. Ora kok. Njih menika minangkani menapa, Mas Dara? Caping gunung, Mbak Ura. Caping gunung. Jenenge kenes tenan ya, dadah. Ngapa to Pak Dei ngono iki sewot. Semangat energik ngono lho. Heeh. Ayo kudu ngono. Apa? Pasuryane. Pasuryane. Ombi apa? Sing cetha apa aku? Sing tak matke iki apane kok ombi. Sing dimatke iki apa kok ombo? Iki lho, Pasuryan. Pasuryan. Ngepar Pasuryan iki kene ya kok ngemati ngisor. Walah kok ya ngerti nek dimatke kowe iki. Lah nek aku munggah luput wong kowe cendhek. Ya heeh. Oh, aku cendhek kok Pak De. Nek tenan apik. Iringane ya pas. Iringane pas. Pas to karo aku sing gedhi ngene to. Ya iya, semangat. Anu, dipaske karo hentakan kaki. Ya. Oh, pengendange kae lho sik iso ngepaske mukan. Ngepaske lho Pak De. Pinter ngopaske nek ora obah wae ya pas. Lah iya. Nang ayo kok dipaske nggo irama kok. Iramane kuwi lho jogetane kepiye ngono ki pas mesti. Iso apik tertib. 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 Ayo saben bengi. Saben bengi. Jegleng ora. Iki mau rak jumbul deh. Jumbul kok ora kerasa ya Mbak? Ayo mak jugit kuwi. Saiki jumbul sing kerasa ya Pak De. Jumbul mah aku mak plek. Apa kuwi sing mak plek? Telapak aku. Apa wong karpet ya ora muni no? Oh, karpet ya ora muni Pak De. Ora muni nek karpet. Kurang dhuwur. Nek gonku muni. Oh muni ya. Piye munine mau? Plek. Leh mau mumbul ki kurang dhuwur. Nah, kuwi lho. Ya ora gecak-gecak wong tuwa kok nyana. Kono wae mbah aku wedi suwe-suwe kok kaya arep mbrakot e. Donge mau ki bintang tamu arep tak seleh dhuwur kene iki. Nah, wah mah jungkel nek ning kono. Mah mangetril.
yen pemajeng among karo janor kune mendeo tanggo ance-ance ora kok ngono kok tak amatke lehmu mumbul e mang jumat-jumat ora tenanan to sampean ki mumbul ki le tenanan piye asam urat ya wis nek ora iso mumbul kuwi mbak pakde ki ora iso mumbul isane nyondol kembang wae Ape, pas wisan rada pas Pakde iki mau. Apik lho. Pas wong ora obah wae. Kok ning kaya ilang ya terus. Apa cita? Sarwi. Tulungan ngisor. Apa? Kowe mau ki arep ngopo? Kok delok kemendhekan. Tak kira kene arep nirokke apa piye kok menyawang tok. Suwe-suwe kaya ngantuk kae. Nek aku ki ngrumangsani. Piye-piye? Nek kaya ngono kuwi aku ora iso. Lah iya aku saiki saisane. Aku ora iso. Wis saisane waton gelem. Ayo coba. Ono yo gelem kok coba. Tak gese gelem joget. Oh ya gelem joget, heeh bener. Iya bener. Matas. Panas. Udan. Pakde benake. Cepet benake iki ra iso. Benake iki lho. Golekno dongkrak. Kok ngawur. Sikil kok didongkrak. Ayo semono. Ya wis benak dhewe, wis iso dhewe. Wis iso dhewe nek kowe ki pinter. Eh Mbah. Mbah. Jenengan ki nek dingonokke iki dikode, aku ora paham. Oh, ora paham iki, Pakde iki. Jelas. Aku ki paham. Ha. Nek bayarku wis entek sikik. Lah. Lah ora kudu nganggo kuwi kok ya. Wong ngono ki inseran kok. Gede banget ya. Ora tahu weruh. Ora tahu weruh sing gede-gede apa, Pak De? Oh, betina kok weruh kuwi. Kok triplek. Bareng weruh sing gede piye? Wah, gede kowe ki jajarke gavalum saya lemu. Apa? Gavalum. Gavalum. Nadian waton sarta Oh.
iso nyawa joget kuwi obah kabeh ya kepiye kepiye contone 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 mbok monggo lah kok kuwi mau ora kabeh heh kok le ngobah ming bokonge sing wis sing siji wis ora aktif apa sing siji ki apa heh atine kuwi lho oh iya anu to harkes ati to iya wis dipinangkani semangat mau capeng gunung saya meriah nggih luar biasa nggih nggih monggahke meneh oh diabsen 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 Paijem Paijem ora nek jeneng ki nek biyen ki ya Korjem ada mingkem mingkem ya mahok saiki ono apa meta mega mega fora wari merkuri wis werna-werna werna-werna apa kae nek biyen ya Korseh ana Sehono iki tegese kek ana. Sehono itu masih ada. Nggih. Dadine koretan. Heh. Heeh. Sehono iki seh iki tegese menehi. Heeh. Ana iki tegese eneng utawa ngangkon, kek ana. Aku pokoke blobolomo. Heeh. Ya kene. Heh? Ya kene. Aku wis ora ngene iku areng ngene. Ya tegese ya ora jumbo karo asmane. Ngene iki ora kudu ora wujud harta benda duit iki ora. Harta benda iki. Heeh. Ning yo sesuluh ki wis ate. Harta benda iki yo. Harta benda. Harta benda iki sapa? Harta benda. Ayo kowe iki kan metane si Paijo. Kowe harta benda. Kowe iki bahasa Indonesia yo dijawake yo. Heeh. Harta benda iki yo. Ayo iki ning Jakarta telung dino mah kagok ya aku. Hah? Ilangku cedal. Iya. Nggih, sinten e? Urute. Nah, iki ada adik Mega di. Nok Mega. Licah kabeh sindene. Wah. Anteng kabeh dodolanan HP. Ya iki aku milih iki sing cilik-cilik ngene iki yo. Sing ndi sing apik ya? Ya kena nggo investasi. Heeh. Iya. Di spoti iki. Aku kapal. Yo spoti yo. Ayo Dik Mega kata. Thank you.
saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem dusun pundi Mas mriki? Dusun Balong Kidul. Balong Kidul RT 2. RT 2. Apal aku. Kelurahan Potorono. Potorono. Nggih, ngaturaken kula nuwun kagem Ibu Haji Yatminah. Nggih, leres. Nggih, leres. Bu Haji Yatminah. Nggih, ngaturaken kula nuwun. Monggo. Wau sampun request lagu teng kene lho. Oh, nggih. Nggih, khusus. Nggih, wau nika nguji wae. Oh, ya nguji wae. Niki menik-menik ya, Mas. Menik-menik. Aku ra wani ngalem. Lah, lha pripun? Wis dinceng dalange. Oh iya, aku mau ki lak ora iso lirik-lirikan. Lah ya ora apa-apa to wong. Darane wong tuwa ngrusui cah nom lho. Ora ya panjenengan ya wis taun nom kok ya. Ha iya. Lah ya memberikan waktu karo sing muda-mudane. Ha iya. Nggih niki lagunipun nggih kagem Pak Yanto. Dan Lampung sampun transfer Mas. Oh ya, alhamdulillah. Mbah aku mau lak ora iso lirik-lirikan aku arep lungguh kene ya. Agene le ngundang wis si Mbah. Lah pripun? Ayo iki putune kok. Ayo iki mau rak muni Mbah. Ayo kowe iki kok. Andene kok sampean gleleng? Hah? Andung mlaku wing glelenge ra elok-elok. Mbah iki Mbah iki Abah, aku kan suka Cina. Mbah. Mbah, Mbak Rini biasane niku nek tiang sepuh gleleng niku cepet. Waduh. Cepet apa nih? Cepet. Kleru no. Wong tuwa iki mesti awet. Oh ngaten. Soale mesti le mlaku alun to le tekan suwe. Le nek canem retek. Wis rampung ngono ya, Pak. Rampung tancep kayo. Ya nek aku wis ning kene iki njur marep rene. Oh ya, wis. Wah, wis. Ora. Pengen ora? Ora. Oh ya wis. Aku seneng kowe kok. Wah. Jare mau sik lemu. Eh? Ya kadang sing lemu. Wis kono-kono njaluk pangku kono. Iya no. Nek kuwi jenenge ya nesu. Nesu. Lah jenengan njaluk panggul kono. Eh. Berarti jenengan. Berarti jenengan cemburu nek. Adi panggul iki kok cacile lah kowe tak pikul. Iya. Jadi, ayo di bawah ini ya. Nang kono wae ora satu ato. Cerak-cerak aku kena rabies. Oh. Wae rabies nek rono kadasen. Ah kok ra ono pilihane. Duh Nimas Mustika. Rong turu. Aku ki cara dene ki ambekingi kae suara. Suarane apik ngono. Backsound ngono to, backsound tegese. Kang Mas. Yo yo. Kok apake, Mbak? Kaya memeti to rong aku. Ora. Lah sing apik. Kang Mas. Apa? Ya sing apik le nyauri opo diajeng yo ngono. Opo diajeng? Arek ngono. Kulo kepang lho Kang Mas. Eh kepang. Aku malah kepencut tenan. Ya ora apa-apa, arek golek angsuran, golek silian. Tok-toke anu. Heeh. Awak dhewe bagus peroman, bagus banget karo anu. Ya ora banget bagus ngono wae, nek banget madu disen-disen. Ayo. Opo? Ya biasa Mas, kene iki lagi cah nom-nome dadi adine nonton wae sing nom. Ayo cepet. Ora ngece. Ora ngece to. Ha isih bocah ya to. Kuwi digaweke naskah dalange le omong. Ah wong sing ra cetho ki sampe suaramu. Lah are cetho kepiye? Lah ora nek untune. Beras entek. Ayo terus. Cacetke nak. Teruske. Iya. Mali
rasa kerep dapusi dalange apa ya? Eh, Mbah. Apa? Sing jeneng kula iki nek kon ngapusi iki paling ora iso. Ora iso ya. Ya, aku kan apa adanya. Apa anane? Apa adanya. Lah iki ngene iki jane ora trep. Heeh. Mangkene marep rono kok di sini iki. Lah piye njuran nek marep rono iki? Ya wae mudan dikawake. Eh piye? Ukarane dalange wong muni apa? Anu, ora trep. Entuk ku ngarane ya ora trep barang. Nggih. Heeh. Ora ditrep-trepke kono. Marep rono nggih. Ben ora entuk gelungan kok. Ora ganggu kuwi garapan. Oh iya iya. Kero. Jambul. Luput pada jambul. Luput. Lakon apa? Peteng ya. Apanya sih yang peteng? Eh? Apanya sih? Lampu nih. Oh, padangnya wikong ini. Orang yang dipoto rakyat itu ya. Sakit leireng. Berbet. Ayo terus no. Sarene iku lho kringetmu lho tak lapane. Ah. Kang Mas. Tak uculane jarikku. Kene. Wah, tak lapu ya akeh banget e. Sik iki sik. Semaput. Sarene ha, iki ngene. Nggone rong ki nggone rong. Kene. Bojomu melu e kok. Lah kae dilapi kringete. Ya nyambah, nyomelo. Gong legane, gong legane kok. Jan mesake. Ngene. Njuk dilapi. Siji wae. Lah kringete oke. Dilapi. Dilapi. Kolu ya rombo. Eh resik. Ayo terusno. Enak eh. Esap mira esem mira ki mesem ayo terus disawang terus dibuanting ya ora aku jenenge kadhe RT ya dinikmati to iya iya sing gedhe pangapuramu ya oh kakak wis gek mungkur iki ki adewe ki ngetut ki lho nek Semar ki ngono monggo klaturi mungkur to lah gendinge pangkur oh ngono ta wis irna kelu krahlan lasu rasa ninting ndak malah kleru. Lah kleru ngopo? Nunan no yo. Lah kono yo ninting. Ni langke rasa kang sa Prado. Iya. Iya. Kaya nang pinggir laut rong, ya. 2 juta selawe. Jan sampean ki ora iso mesra. 2 juta selawe. Ayo. Apa? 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 Lah pepe. Mbok dinikmati. Ya tak nikmati. Surasane kae muni apa? Awake dhewe iki. Mbok alah, mbok kene tak napi kok ngelapi dhewe yo. Eh? Wis gak kono doa gak aku tak kene ngono. Mbok kok ki teleso tak grujuk apa piye gak tak lak. Lah nek urung obah ki ya ora kemringet kok ya piye ta mengko. Kok aku wis.
Wiki lek kemringet ki ora mergo anu ki ora. Anu ki apa sing cetok? Didelok, didelok wong omah ki lho masalah iki ndredeg kowe. Ora gemremeng lho. Ora. Tresnaku sundulwi. Kaya wong ngempet. Lah piye dincop e? Kaya dincop ngono ki anjur mano. Aku kok are dincop. Ora dincop mau ora sampean ngeburke ta? Aku nangkap. Nek wong tresno ki njur tak ulungke. Monggo Kang Mas. Nangkap terus dimplok. Malah mundur-mundur. Kang Mas kacang aku tak rono ya. Kang Mas kacang aku. Ya rono. Karo sing lanang mbih kacang. Kakang. Kakang. Kaya wedhus. Kakang Mas. Kacangan. Lam-lame. Bebetang. Sampeyan ki meneng sikik. Wah, kok kae ngawur le ngandani. Lam-lame kunci hati. Sing romantis kaya kaya Bagong dadi Janaka.
Opo. Kok ora wangun to? Opo dia? Kok esok iki nek wong krungu ki suarane kae kaya bagus kae. Raketang nek ngerti wonge ya mblegedre. Ayo. Nek leng ngundang ha wangun. Arep omong opo? Kang Mas. Opo dia? Kang Mas. Opo dia? Apa-apa sik kepiye-kepiye? Mak mboten cethek. Apa diajeng? Aku kecepetan tadi apa? Dadi krungune apa dik krungune ngono. Apa diajeng? Katresnan kula boten wonten sanes kejawi namung panjenengan. Semenuku. Aku go tresna kowe lan liyane. Piye to, piye to? Angel ya. Kuwi jenenge ra setia. Oh, setia. Ora setia. Wes kowe iki bojo sing tak tresnani. Dene ora tak blonjo kowe ya seneng, ya ta? Kuwi lho janjane pokoke dhisik kowe nek gelem arwaku. Aku biyen ra ngono. Piye? Kowe terus mau? Yo. Terus. Rekoso dilakoni lah ya rekoso terus ya. Orang komitmen itu ramai rekoso dilakoni tok, rekoso dilakoni, bungah yo dilakoni, lah nek rekoso dilakoni ngono tok. Bungah susah yo urung kecekel. Dilakoni wong loro. Oh yo, heeh. Dadi kaya bapak ibu kuwi lho. Wah, kuwi kena conto awet nganti saling memahami, saling mengerti ana kekurangane. Masalah apa wae seneng susah. Nggih. Iso dilakoni. Nggih. Pokoke memecahkan putrane do dadi kabeh. Iya. Iki kena nggo patuladen. Iya. Si. Ini tadi ada pamundutan. Pokoknya iki gandeng wingi iki acarane seneng-seneng. Ya, buk, selain itu ini menyesuaikan dengan event ya. Event ulang tahun pernikahan emas yang ke-50 tahun iki perkarane perkara tresno. Yeah. Cinta sih kinasih. Yeah. Katresnan. Nah, iki yo lagune sing diaturke yo sing romantis-romantis. Oh, iya. Nah, iki ana Mbak Niken men minangkani Kadung Tresno ya. Kadung Tresno. Ayo Mas, pikae dipinangkani seperti Mas. Yo, seperti. Mbak Rini. Sugeng dalu, nggih. Marep rene wae. Pripo? Kaya agek nginceng. Napa terus sesok nginceng? Aku kuwi namatke saka dhuwur tekan isor. Eh, apa isih awas? Walah, ora rasa nginceng waton tembake ra wis. Oh, pancen. Nek ora ner, pemburu aku. Napa terus iso nembak, Mbah? Terus iso nembak? Iso. Tites ngian. Wah, luput. Ngono kok. Wah. Le mempeng beluput. Nggih, pripun Mas Dah? Iya, sebelumnya yo atur kula nuwun dulu sama para warga. Nggih, ngaturaken kula nuwun sowan wonten Balong Kidul. Balong. Balong Kidul RT 2. Nggih. Jare mate siji. Mas iki dadi loro. Ayo loro mau siji saiki siji an loro. Nggih, Balong RT 2. Bantul nggih. Nggih, Potorono Bantul Tapan nggih. Wis pokoke kene iki lah. Bantul. Iya. Potorono Bangun Tapan Bantul. Potorono. Potolono. Lah ya untumu tok betheki kok. Lah iki gaul jaman saiki iki ngono kuwi pengen apa piye? Ora. Ngono tak akehi bendrat. Heeh. Rada nyantol-nyantol ya Mbah tadi ya. Apa potolono? Mbah-mbah sono ki cocoke apa kowe mau ki gavalum kuwi kok. Gavalum. Seneng gavalun mah. Niki napa pamundutanipun? Kadung Tresno. Kadung Tresno. Iya. Di bawani nggih Mbak Niken. Inci. Inci. Ah jenang-jenang. Anjay. Anjay. Dalu niki dirawuhi Mbah Baut. Pundi? Niku piyambakipun nyekem apa nyepeng saron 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 tiga niku. Oh alah iki Mbah Bau to. Sing pundi? Niku. Dadao dadao dadao. Kowe kembarane Mbah Bau. Wow. Wow. Ora gondrong.
cukur kuwi. Kuwi didelik ngene nggon mondolan. Saniki nggih. Iya, saiki. Rina wengi. Nggih. Bawani, Mbak. Rina wengi dadi ati. Pol. Biatrukmu kaya lapangan ngono. Kowe kok ontak antruk iki ngopo? Pengen. Lemune ora iki. Terus ngono. Kode. Lah kode ngawe. Kode yo. Tan. Tanpa amin alhamdulillah disyukuri yo ya. Iki bakul ta bakul tar aku nek padu apa-apa golu kowe mboten niku sadean Mbak Ider Ider eh laris nggih nggih kuwi tawa Mbak kula nek ra sinden yo Ider Mbak aku beli Ider lah yo dicetake Ider apa kok Ider minuman niku mimi nah wow Mari mas. Kan mari mas minumane. Oh cele. Tani yo hamong seliramu. Satemah loro asmara Lamat wes tutup ora semono Lamat wes Lamat wes katon dejane yen bombrang katon mencura aduh wiragane sinawan tan ambo yen basa mut tim
ayo. Pacane sarwa asri sinden iki jancing kok e penuk banget ya. Ayo penuk mulo kowe iki ajar ben iso nyengkok gek penuk. Gumunku ki le mengo sithik. Ning kok iso buanter. Ha mulo nek mengo aja mbombo. Dadi malah suarane apik. Hmm. Lambene iki lho. Lah ijo swara kuwi lho. Saya ciut saya. Saya ape, mingkem ya ramuni. Makane nek ben swara apik dadi nuwun sewu. Mulut itu bukae meng ciut. Ciut. Ning suarane iso ngombe sari ciut. Pokoke ciut bae perkara jero sing getane akeh ora apa-apa. Lah le ning getan kepiye wong. Dienggo ngatur swara kuwi lho. Iya. Niki ngeten Mbah Seono. Nggih, nggih. Waktunya masih setengah siji meh. Oh, lagi tak lanjut mengenai goro-goro. Waktu ini nek jaringan kontraknya tekan nek go goro-goro, ya alhamdulillah. Waktu ini orang, yo berarti orang untuk tambah. Jee, sak. Sengarapun nek nonton lepatnya nyun pangapunten. Khusus pun keluarga Bapak Mulyo Harjono, Pak Prawoto, dan kadang-kadang masyarakat ing Balong Long. RT 02. Nggih. Balong Kidul. Siji apa loro, Sten? Loro. Menawi wonten kladuk anggen kula gegojekan nyuwun agunging pangasami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun Mbah Seono kalian Mbak Rini Wijastuti. Sampun nderek ngregengaken panggung dalu niki mbok bilih kathah kalepatan kula anggen kula matur nyuwun agunging Sri Samudra Pangasami. Kondur sami. Nggih, kula tak ngerasakan lampah ini sedawa lakon jih, moga-moga ayo mas, terus ke lakon iya ngaku sesok izin iya rapopo, hati-hati nanti acara diwi siapa yang genteni sesok? Iya ada deh aku ngakon mas mentok lakon golek ke ganti sopong siapa mbak diomongi? Ah sesok tak orang ngerti diwi iya wes ayo terus ke lakon iya ayo mendak alun toto trapsilan hiro kong ngecame kenas taniro kali staniro kali pisan yang nganti kok makawe pronto ngandika agawe pronto ong